Cakra Trumbar murup dandane sapa kowe? Gatotkaca. Ayo ngaku. Sapa kang dadi? Larendra Kembat Wandean Surya Upala. Aja liya tanding wijabaku. Loh. Metong. Parah. Mati kowe. Iki jaluk amu. Kapake mau. Kula atur mresani iki ambak. Kok potol gulune mesti. Mboten. Jan yo gulune cek utuh apa-apane cek utuh. Aduh Gusti nyuwun ngapura. Iki lambe kok mbok cuwil iki piye? Kersanipun cerewet mawon. Sing malah cerewet lambe niku kula suwek lambene niku wau. Lah dengate ngowoh-owoh. Ora iso mangan lho kuwi. Pun kajeng pun. Tuman. Aja ngalih sik keparipun. Tak sumbarke ya. Monggo. Amuk Suramrata Jayamrata. Iki Senopati Ngaloga Ngamarta Gatotkaca dudu aku lho sing mburi iki lho. Ora tanggung jawab. Aku mau ora omong. Aku ora nyumbarke kowe. Ayo. Aja maju siji-siji. Loro, keroyokan loro. Keroyokan loro wani, wantun, bagus. Loro ya apa kecil.
Aja ngomong loro, ngarep loro, mburi loro. Papat wani, wantun bagus. Adikku. Nek perlu ngarep papat, mburi papat. Dadi 8. Wani to 8, wong edan. Minggat ra omong-omong. Nawake gampang sing nandhangi niku. Kowe mundur. Ah! Wah! Iki sing jeneng Gathotkaca sing kondhang senopati ning Pendhawa ora usah ngalem. Wani maju ora wani minggat. Wah, wedeni apamu ah? Oh ah! Hei! Oh! Ah! Hei! Wah! Ah! Oh! Endi mau? Piye? Yo! Hut! Lo! Raya! Wo! Wah! Waya! Aduh, yo ego sikilku ning dhuwur. Piye iki mau? Ah! Butane gorene! Buta iki? Nggih. Buta kowe? Nggih. Sapa jenengmu kowe? Ngaku sapa jenengmu? Pati Ludra Parimuka. Kowe sapa? Lek nuwun patu gateno gobokmu. Nata Majra Prabu Baladewa kok krasana. Kowe wani majur jan paragan mani metuake Prabu Baladewa seret nyawamu apa piye? Apa meneh dasar kowe sudah urip? Yo. Sumuk nyawamu kowe. Yen kowe sebut kandhane Baladewa mundur. Mundur. Ayo mundur. Wateking prajurit timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi Batang. Piye? Piye? Timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi Batang. Warmane karo Prabu Baladewa. Kalau tak unta Malang. Piye? Bareng unta Baladewa yo, untalen. Nyoke untalen. Gake untalen. Lho ki piye iki? Mas, tak kandhani yo, Mas. Ora ndek biyen ora saiki, ora kono ora kene. Buta iki ora ketanggo kalah meneh unta Malang. Ngono wis biasa. Ora entuk aku kan muni piye. Ora piye dublak tukak cangkemmu ah. Oh. Ayo katokno budimu. Katokno budimu. Kurang bolo nyuruhno peregapan medat yo kurang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong njala rebutin kaya menjangan mati ora ana Baladewa gigih purung salaba. Sayuta para saketi muri kadang dewol kane atiku. Lakon mati dene aku derajat apa. Nek buta diapunmu kepom papat kane atiku. Wah! Iki dalem kamu ae.
Biar ayo. Wah, kami kan kilo. Para dewa iki lho. Lho, iki lho. Alah iya Gusti nyuwun ngapura. Halah. Aku nemoni wong galak wong mogol ya kek siji kuwi. Wah. Wong ora keneng disemayani. Kuwi nek karo sing wedok to piye ya? Kasare kaya ngono wae. Ya. Prayitna ding ati-ati. Aturke karo Gustiku dadi aduh yo matane. Ya anu ora. Mbok alon-alon. Mboten jarak ya, Mbah. Jarak karo rai rasane padha kok. Perkara ora jarak. Kabare piye? Wah, sae. Paprangan piye? Wah, gayeng. Mungsuhmu sapa? Walah. Nggih niku to. Kula entuk mungsuh wong sing ora kenek disemayani. Sapa kuwi? Ratu Kondang galak sak donya. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Walah, pun. Tangane sikile tangane ngantemi sikile dupaki nun sewu. Lambene ngunek-unekke ora mretoli lho. Lah. Lu biyen oleh gawe naskahan oleh nulis piye ya? Kula nuju piloro ngantek. Wah, pun jan boten umum. Ning niki wau siji sing kula seriki. Serik piye? Le nyumbari niku aja menek mung buta diapurmu. Ayo kae. Gurumu kae. Pendhita sing potongane ya kentungan dangkel pring kae. Korene tak jecekane diase. Le cangkemmu e. Saestu. Wong Baladewa loro aku ngarani kentungan dangkel pring iki. Ini ra lambemu. Yai, cengengesan. Menang kok kalah? Pangestu panjenengan menang kawon. Lah terus ngelmu tuku ngekeki kae piye? Jaya Aji Kawijayan kae. Lah ora mandi kok. Oh, ora mandi. Mandine ngono le mandek iki nglakonana kungkum. Aku kungkum antek purek. Diantemi ya teng penyonyo kaya ngenten iki. Saestu sumbare Prabu padha aja meneh kok buta siji rengkepo 1000. Pun. Saniki sampeyan pripun? Mundur. Sajake kok kaya Mbah, teng pundi, Mbah? Serik aku. Ajeng teng pundi? Menang ape? Perang. Lah. Ampun, digdaya tenan wis meneng awe. Wis ben mati tegakno. Ngarepane kok omah dinesoni mbahmu wedok terus. Men. Mati ya wis. Wis aku pujekno. Unggule ngayuda. Pun kula pujek-pujekke muga-muga lepas parane jembar kubure. Oh ya pancen buta asu ya. Mujake kok malah nyelakake kanca. Endi mungsuhe? Ndi mungsuhe? Lah. Piye?
generane wong wani metu. Ayo maju bareng legane atiku. Oh, wong iki picek tenan. Ayo, konene senopatine. Hei! Hei, non. Hati-hati kowe, ajeng mriku kowe. Arep apa ya? Ajeng pados kletik-kletik. Ayo bali. Non. Ayo bali. Oke, enggak. Gerang gerumutan. Sopo jenengmu? Kowe takon karo jenengku. Aku Begawan Waton Sulaya. Sapa? Begawan Waton Sulaya. Sapa kowe? Nata Madura Prabu Baladewa. Kowe pendhita. Nggih, pendhita. Kowe nang negaramu kono gaweanmu ngopo? Nun. Kowe nang negaramu kono gaweanmu ngopo? Juru tenung, tukang santet. Ayo, santeten Baladewa. Ayo, santeten Baladewa. Lah ora nggawa piranti ya. Nggawa piranti kok kata santet tenan. Awi.